wusyoga mara enggal samapta sunadya hagladi yuto noninggih sendika rayinta wusyoga tangki sing curiga lan lepas sing waras Yai Woro Sri Kandi. Meninje Kang Mas. Arjuna banget sarujuk kalamun sira darbe tekad bakal bisa satraju kelawan para priya. Sayektine aji jaya kawijayan guna kasantikan kuwi ora ngemongake para priya sanadyan wanita. Yen siat di darbe tikat kaya mangkono becik banget yen perlu kabisanmu kudu memunjuli marang kabisaning para priya ayo enggal samaptawa ingsun kang bakal angladi marang jeneng sira Purwamadya Wasana kagem waspadakno Sri Kandi injih Kakang Mas Putri ing pantolo radio anak cepuru itu angsik laras sing waras trotip yo tangki sing turiko lepas sing temparing kinulang dening satring madukoro risang Arjuna danan doyo Purwamadya Wasana amungkasi thank you.
Yayi Woro Srikandi. Kula wonten dawuh Kakang Mas. No, Syati wis buntas. Samongso-mongso ana Pancabaya. Tan balen jadi. Moro kaki. Syati wis bisa ngetrepake. Praptane kaya lurah Naya Badra. Duket sandulito memeden sampun buntas ngen sampeyan ngudi kawruh kepara dinten menika Pancala Radya gunjang ganjing awit pangamuk ing satrumuka saking negari Paranggubarya mugi dados kawicaksanan sampeyan Ndara. Nyun pamit Kakang Mas Arjuna. Pamit Semar. Oh iya, Dek. Kepadaning sih
Oh. Satyarekta Sela kang pindha Kartika baya mirah baya inten tak remet dadi sira wong ayu. Sri Kandi? Piye? Wira. Ngene iki lho sing tak senengi. Yen mung ayu ngono mbok menawa aku ora gandrung. Ayu tur galak lah aku kira apa? Apa mbok kira Prabu Jungkung Mardiya iki wong loro saudon telu saurupan? Saengatase ndak lakoni. Adoing dalan dadi cedhak. Aboting laku dadi enteng. Sewu kutha wis tak liwati, sewu ati wis tak takoni. Wis, ora usah tekan lagu. Mung betek-beteke ngeboti tresnaku nganti tak rewangi nganggo klambi abang ra apa to. Supaya bisa njumbuhake rasa ing antaraning si Adilan pun kakang nanging bareng pirang-pirang lakon kang wis ndak lakoni mau tumanjane kaya dene mendung tanpa udan. Wis. Aku kira ya rada nganggo geguritan sithik kok ya digetaki. Iki jane Jungkung Mardiya. Apa sobat ambyar ta iki? Sri Kandi. Piye Jungkung Mardiya? Ngerti aku iki kaya dene wong kang numpak prawing sak tengahing Jolodri ora nganggo welah kumbak kumbul. Aku iki kurangane apa? Kurang aku apa dadi Nalendra Ngawi bawa mukti? Sugih bondo, sugih brono jajanku akeh. Jungkung Mardiya. Apa? Kamu terlalu sempurna untukku. Nanging aku ora tresno karo kowe. Aku ngerti kok. Kowe ora gelem nampani tresnaku iki amarga kowe wis cedhak karo sing jenenge Arjuna ya to. Mbok timbang-timbangake aku karo Arjuna kae. Arep mbok timbangke perkara apa? Ing bab keprajuritan aku ora kalah. Apa meneh? Arep nimbangake bab kabudayan apa piye? Saura-urane aku iki ya joget sithik-sithik iso. Karon sih ya iso. Nyang-nyangane murah tur. Wes Jungkung Mardiya ayo gage peran. Loh, malah ngomong ngombrong-brong piye lho ya? Aku rene iki ora arep perang iki. Lah terus arep apa coba? Aku arep mboyongi Wara Sri Kandi. Ora sudi ya Jungkung Mardiya. Tenjang gandeng langit klap-klap katon. Lerekin sanging alis risang maweh gandrung. Oh, heh Sri Kandi amanuta. Tatya garwa prames awari. Wanodya lamun tumekaning pati lamun bondoka lani sira bakal sontak liko. Hah? Woy. Yo.
Sedya sumpah Sri Kandi. Apa sumpah? Deman yo, panjeneng ana Prabu Jungkung Mardeya Sri Kandi. Ala wedi aku Jungkung Mardeya. Yeah.